Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, kami dari kelompok 3 perkenalkan nama saya Jian Saryauli Revananda sebagai sutradara. Saya Maria Agustin sebagai penulis skrip. Saya Muhammad Dari Sulisano sebagai syuting. Saya Lintang Arumala sebagai editor. Saya Muhammad Nafal sebagai ayah. Saya juga Nur Fatimah sebagai ibu. Saya Muhammad Fahmi Pratama sebagai anak ke-1. Saya Luna Jubriani sebagai anak kedua. Saya Maila Madini sebagai anak terakhir. Duh, tolong ibu nyapu sik ta, Duh. Ibu aja cerewet, aku ki kesel. Duh, jeko manganmu gak apik ngono kuwi. Bapak kok sang ngatur. Nang omah iki aku ora tau di ngerteni. Aja ngono, kuwi Ibu. Menengo wae, Feb. Ibu mau njaluk tulung sak titik, Nduk. Oleh nesu karo kok. Sampai sama nyesel nih. Apa tuh? Gas. Loh, Bu. Bu, Bapak. Duh, ibu kenyo. Loh, Ibu nyapa iku? Cinta wong tua kuwi gak apik. Kuwi tandane ilang adab. Nih, iku saben dina iku gara kowe. Nanging kowe malah cintai wong tuwa. Bu, ngapunten. Kula salah. Kula supi yen kula niki anak ragil. Ibu orang njaluk apa-apa, pengen kuwi titik anak putih sing. Saiki durung telat iki awakmu berubah, Mi. Iling wae budi kepartai kuwi pondasi urip.
video dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.